Kocap kacarito naliko samono satro saking gebang dinata Raden Dursala putranipun Raden Dursasana jegreg pindho tugu sinukarto tanyebawa mriksaning prawadyabala bubar tangkar pindho lembing tawan tembaling kaya bendung perang trajang banjir candran tan kaya babatan pancing tan monggo mulya tanding lawan para putra Pandhawa. Nalika samono mboten saged ngendhaleni homurkane mriksaning Prawadyabala saka ing kasatren gebang pinatar bubar maut mangkono pangundhas maring dhewe ingkang babaring pisan. Hehehehe
Lengeng-lengeng cimplon-plon pindang gori Ontor jontor seno malang-kalangi ngenun Pakal bubarake ngenun nganake Olah kridhaning paperangan noneng tegal kuru kaset rayu Hampian goyong jolo rebutan kaya menjangan maturan tenggal gagang colong melayu Kelakon tak panting ting tak tendang dang tak guang guang wim co ontor co Antar coy ini dasar para nyoto ora pangling beratin tursel bener ayo kelem bubar orang gon munganang kelak tridaning peperangan oneng tegal kurkasetro yen ora kelem bubar kelakon tak cecue kewandamu palak gue mateng yen kaya ngono wani koraku sakti mondro guna kowe ora bakal tinggal gelanggang colong melayu arep pono teteseng ludiro kang pungkasan nganti pecat ing nyawa klakon satyane kontorjo ing kene bakal olah kri dari peperangan netar sepiro katigdayane gone kontorjo olah kri dari ketandingan nglawan para kadang-kadang beno sobong kowe wah ha eh Oh.
dandang tekane soko sabrang. Oh, bojo de dandang cucuke wasi pola sare laring dandang aja nojong Sri Sedana nojo kau sarap samaning kenang Sukerto. Oh, Sukerto ning larungan Segoro Kidul. Ponci nomore yo wana. Kabeh kakang ngontor sugang nggone tanding yudha ning Tegal Kuru. Ya kowe Raden Dursala sing ngamuk punggung saka ing kasatren Gabang Tinatar supaya ning para putra Pandhawa mandeg nggone olah kridaning peperangan. Aduh adikku di. Nyatane pun kakang ora wani tanding yudha kelawan pun Raden Dursala. Mula dina samangku ayo dandang aturake kuntul-kuntul aturake dandang marang adikku sing karo kosong ya. Wano manoning kendali soto mampanoning pakuan kang ono Tegal Kuru kasih trong gode mampanake ulah kri daning peperangan bok mengkon lagu dong sumure pengjalun nampok nyirik tangan mergono tetembungan wong seneng ora kurang pengalem wong ora seneng ora kurang penyacat yen koyo ngono aku manut kelawan kakang Antarja ning rasane koyo diwali saiki ayo aturake marang kakang Gatotkaca wa Anoman kakang. Oh,
minangka sambeting jarut ingkang mapan jroning Tegal Kuru. Nggih menika jajaran satu netra Raden Senggono Yoresi Mayangwara. Raden Anoman gembong mangrawan dutnalianipun jaman Ramayana. Wanara sinten ingkang saged tata jalma Sekti Mandraguna. Pilih tanding bobo teng perang putrane pun Dewi Anjani patutan melawan Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalikanipun Raden Anoman lair nggih menika jaman langkon Cupu Manik Astagina. Nami pisanipun ingkang kula nenggih satra saking Pringgendani Prabu Anonggan Kanca mencorong cahyane sumunar pindho rembulan nanggal 15 Sakti Mahabara dasareng treng kesumur besing madu ijeling antopo tedeng andono wari putrane pun Raden Werkudara patutan nglawan Dewi Arimbi. Tau tate dadi jagoning dewa nalikane pun wonten lakon ontran-ontran kayuwangan Suralaya Prancuna dewa miwapati sekipun tantra ngamuk ning kayuwangan Garuda konsentrasi mudha tumaruna ngangen jabang ketuka dipun jenang dipun paringi kekuatan ingkang linanggong saged ngasoraken kridanipun patih sekipun tantra dalah kala Prancuna sandangan kang maneka warna kota ngontrok sumun samping basunontot gambaran wajo kecarmo doyo kekuatani pun kang linweh saged mabur tanpa lar ngambah lemah sangar bisa tambar sak lalune ana udan ora kudanan ana panas ora kepanasan mangguna pangundhas mring dringkang dring kebabareng lisan Raden Garudaca ingkang jajar satu netra lawan Resi Mayangkara. Kang Puspita Rung Kasiliring Samirana Amrik Sekar Gadung Kandani rokongas ikong mawe rasrenaning dri iya Sumadri nang kumugo ngayomono mareng kayuwanan ingsun Plonan kungger Gatukaca padha kanthi Basuki ngambyantara ngarsanipun wakmu oneng kendali sodo kene Kang mampan oneng Tegal Kuru Kasetra nganakake olah kridaning peperangan ngir kulub
boten wonten talangan pambengan sunggal menapa ngaturaken sembah pangabekti sayuki kunjuk mawantu-wantu ngasanipun Wanoman. Ya wis tak tampa nggir. Gawe lega rasane wong tuwa pangesring sundheke tampan ana ya. Sanget angin kula pundi kapatenging njaja panopangkun meber sanubari kula. Ana wigati kang kepiye? Nggonmu olakridaning paperangan lha kok mandeg mayong kang dadi lampahmu nggir kula Gatukaca. Nuwun nggih, Wanoman kula menika pengen mangertosi. Ngerti bab apa? Kewajibaning satrio menika menapa kemawon? Kewajibaning satrio kuwi apa wae? Kewajibaning satrio kuwi sepisan manembah kaping pindho bebrayan pungkasane mati. Kuwi kewajibane wong urip ning alam padhang. Ingkang sepisan. Sepisan kuwi manembah marang Gusti anut kaparcayan kang rinasuk piyambak-piyambak. Aja nganti madani kelawan agama siji lan sijine. Awit mengko gawe congkrah ana tetembungan cerah gawe bubrah, rukun gawe sentosa. Sentosa lahir kelawan sentosaning batin yen lahir dinti kanthi srana lahraga, yen batin dinti kanthi srana manembah marang Gusti kang murubeng dumadi ngger kula. Lah banjur kang kaping pindho kuwi araning bebrayan. Bebrayan ning aran Padang Mansinamadan daya dinayana merih raket supeketing kekadangan aja gawe gelo tumrap rasaning wong liya ibarate manuk merak yen diciwit krasa lara aja seneng nyiwit lawan sepadha padaning liyan. Tor manembah marang Gusti kuwi mau kinarya kanggo sanguning wong urip oning alam akhirat. Lah kang pungkasan kuwi mati. Barang wis mati ning alam padhang mapan ning swarga kelanggengan. Bondo dunya derajat pangkatan ginawa sing digawa maripatih lan amal ingkang soleh oning alam bebrayan. Nggonmu manembah rinten dalune kowe bakal digawa mati. Mulane arep kaya ngapa dikaya ngapa wong sekti ana kalane apes. Wong pinter ana kalane lai. Arep digedhong ana arep dikun senono wong mati mangsa wurunga. Nger. Lho nggih, mekaten Wanoman. Yo, banjur kewajibaning satrio ana pirang-pirang cacahe. Siji mahambeking kismo niru sipating bumi sing bisa ngayomi marang sepadha padhaning titah. Awit jenenganing satruke bisa ngayomi, ngayemi lan ngayani. Jaring kang kaping pindho mahambeking warih bisa niru sipating banyu mapanake awak empan papan. Kumpul karo wong sugih ora keton kaya wong kere. Kumpul karo wong sudra sepali wong kere ora ngetoake kesugihanmu. Nah iki banjur kang kaping telu ya kuwi niru sipating samirana kaya sipating angin. Bisa njaga omong, omong saomong kuwi kudu ditata, dititi mentemata rasane. Aja gawe lara tumrap rasaning liyane. Mekaten Wanoman. Banjur mahambeking candra niru sipating rembulan madangi ing wanci peteng. Nah iki banjur kang pungkasan niru sipating dahono. Dahono kuwi geni. Enteng tanganmu opomo kawulane mbutuhake pitulungan. Arepa dudu kadang dudu sanak kowe kudu ngrengkul kaya sedulure dhewe murih dadi ratu sing wicaksana. Ora beda-bedakne ndep juring pangkat asor luhuring derajat. Ngono nggir. Kuwe sipating satriya lanjur sing dikarepake Gatukaca kuwi apa nggir kula? Matur kang prasaja nggir.
pandhita kang karo wangsit mindha kumpeng. Grobolo kang tumingal prang campok samyo ngendali teradate duwe leting koto dayuang bung mangunsang yo bagus arep belani kelawan para pepundhenmu Pandhawa ning paprangan Bratayuda Jaya Binangun. Mure kula saged ungguling yuda ning paprangan kaya ngene nggir. Yen kasrat ana ing jagat saisining perang Bratayuda Jaya Binangun ke trah Maharata Pandhawa kelawan Kurawa saturut-turunane. Nandur undunduan yo kuwi sapa nandur mundur sapa gawe nganggo yen to para Treng Maharata nandur wijining ala tartamtu mengko bakal ngundhu ala yen mengko nandur becik bakal ngundhu apik mula ning paprangan Bratayuda Jaya Binangun anane mung mati kelawan urip saguh apa ora. Saya langputan sagah dari kanan. Lah yen kaya ngono, kowe kudu wani sekabehane, padange wani, petenge wani. Uripe wani, kalae wani. Menange wani, matine ya kudu wani. Saguh apa ora? Kowe nggih sagah. Lah yen kaya mengono, syukur saged dijungkung kula saku kuwi. Gadu kanca, ayo bacutake nggon mulah kridaning peperangan. Supaya bisa kanggo sangung besuk kuning paprangan Bratayuda Jaya Binangun mure kowe dadi satra kang linuhur gone ning paprangan Bratayuda. Anoman malumpat sampun prateng naga Anoman mulat mangandhap ora pangling kaya Antarja nggir doning dewa ngaturaken sembah pangabekti ya wis sak tampa. Ana wigati kang kepiye nggir kula jumrajong tanpa larapan klonjong mimis kang lati lakumu. Nuwun sewu wok ngaturing duta penglawung duta wis ngarani utusan penglawung raja sakit. Ana wigati kang piye? Ari dinten samangku anggenipun lakri dening paperangan para putra Pandhawa dipun
penggak ngasane pun para kadang kura Iwang Sukmo Adilinangku. Sapa sing dadi cucuing lagu? Mboten sanes Raden Dursala. Dursala ning nggih. Satra saking Gebang Tinater ngepiyakaken para wadya bala kula mboten wantun. Gatukaca, kowe maju. Para kura ngedengake senopati sembubarake para kadang pendhungane olah kridaning peperangan. Ayo, diari-ari, Ger. Halo. Dursala. Lengeng-lengeng simplon-plon pindang hore yang pendhita yang dan mau bisa ngasorake marang kridaning Antarja antos sing ora ana padha wani. Tanting yudha atau sing balung leding kulit karo kowe Ger. Sareng kula ngedalaken kekuatan bubar maut putra-putra Pandhawa yang ayo kare Gatukaca kelawan Senggono Yowanoman. Ora bakal gegering kulungku selamat tanding iki. Ya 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 ya. Kowe kudu bisa nanding lawan kridane Gatukaca cilik dirangket gedene pateni. Yoi, ae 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 ae. Kota sang Gatukaca inon mabangarga suta ngong tegabira parta maneh muji sektinira e ora pangling mencorong sahyane karo Raden Gatukaca. Dasar para nyata kowe kang aran Raden Dursala. Bener.
anake Dursa sono Dursala saka ing kasatriyan Gebang Tinatar. Ayo gelem jugarake nggone para putra Pandhawa nganake olah kridaning peperangan ning Tegal Kurukasetra pura. Yen ora jrik karangket gedene Perjayapati ayo. Manut apa ora kowe tot Gatot? Malang yana manteng kowe jangan ora bakal gegere kulos. Bagus. Matno sastra jendramu. Ora wasis lemu do tabrak sing Mataraman dadi opo kowe. Pindang gore kue Gatotot Gatot
sebul ora gampang nyekel gadu kanca. Tobruk nengen indo mangewo, tobruk ngewo indo manengen kumlawan ing tangan kaya pendhel waja. Yo, nang ora bakal gegrik kulo ning Salomba Dursala. Kelakoni tamane aji reca bala mati dening aku. Ora digawe rasa. Tamane reca bala. Yo! Odiar kowe ye. Oh, aduh, konan kungir gadu konso. Plonanku gadu kanca layak to layak bareng kowe lunga saka ing ngarepanku kowe jumrajuk tanpa larapan kaya momong bocah cilik kono sapipining jurang jebulane kowe tamane Kyai Raja Bala sirna mergolayu aduh Gatot Gatot kanca aduh duwene niat tapi kowe pengin maju ning paperangan Bratayuda Jaya Binangun dadi senopati ning paperangan kanthi srana lahir dening paperangan ning Tegalku Kasetra nyatane kuwi malah diperjaya pati dening Kurawa urung titimangsaning perang Bratayuda. Iya nggir, mbok menawa durung telas luwih sing urip bakal tak pasrahke ana ing dulurku ya Resi Seta. Mbok menawa Resi Seta bisa paring kanugrahan maluyake marang jeneng sira, Ger.